sekarang itu zamannya emansipasi wanita, bersama aja ner aku iki padha derajat karo awakmu. Kowe ngerti ra? Menurut survei membuktikan bahwa seorang lelaki dan perempuan luwes sugih wong wedok, ngerti? Wah, blok kuno ae. Alah. Menurut survei luwes sugih wong wedok. Oh, anas, Dik. Example. Contoh. Contoh apa? Contoh. Kowe ngomong gak tau apa. Saiki contoh, rungokno kupingmu. Surga di bawah telapak kaki ibu. Apa ana surga di bawah telapak kaki bapak? Kalah bapak, cara bal-balan 1-0 menang ibu. Aja kemlindung. Dingahingi. Iki apa? Ibu jari. Ibu ki lak wong wedok to. Enek pra bapak jari. Enek bakul sate. Bentar bapak jari. Kelamu jari. Kelamu jari. Enek muni. Yo. Contoh meneh. 2-0. Kae anu Mbak Lusi. Apa? Jakarta. Jakarta, ibu kota, enek bapak kota. Jalan-jalan neng Indonesia rata-rata oke jalane wong wedok, cut nyak den, ya gue wedok toh Yan. Raden Ajeng Kartini, apa enek dalan percil? Lah awakmu ape rono ora yen ngliwati dalane wong lanang. Nek dalane macet, pamane dalane macet liwati jalan opo? Bebas jambatan to. Bebas jambatan kowe njigo opo? Dalan tol. Lah, kuwi wong lanang. Dalan tol kuwi wong lanang. Allah. Loh, ora sing bangun nak mesti wong lanang, ra mungkin wong wedok delok tukang-tukange. Tau tuman tukang ning dalan tol wong wedok ora tau tuman. Oke wong lanang. Pokoke dalan tol kuwi wong lanang. Nek wong wedok yo ora tol. Ora iso. Lho iya tenan lho, sing bangun ki wong lanang kok nengkresmu kaya ngono. Ora iso. Lah tekarepmu apa? Omong apa neh kowe tak diacok tenan kowe sisi. Aku dikamplengi lho Dik. Saiki ngene. Saya mau memberi hadiah. Kula badhe ngawontenaken hadiah. Hadiah yang pertama, hadiah nomor setunggal, rokok jarum 76. Rokok dom 76. Cangkem bosok iki. Rasa dek wingi ning uwake lebas. Apa sampeyan sing jamakne aku ora iso lho. Kudu iso dipercaya. Lah ana rokok dom 76 ya bebas sak lambene koke. Lah ya kudu iso. Dan hadiah yang kedua, hadiah ingkang nomor kali yaitu minuman cap kaki tiga. Menika minuman cap sikil telu. Duwi lati sikil sitak-sitak ngono ya. Iya iya. Dan bagi bapak-bapak lan damel para bapak-bapak, jangan banyak-banyak minum gula. Mboten usah kakean minum gendis karena kena penyakit anu. Karena iki apa Dek? Amarga kenging penyakit kencing manis. Gu uyuh legi. Wah iso kencing manis uyuh legi ya Dek ya basa. Wong jane dingono. Tapi tanah saestu lho anu bocange kirike tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek trimo karo wong e pinter kirik. Lah iya. Kirik lho basane mlipis. Lah kok iso? Nang gun aku kan aku pas mepe anu mipe bandeng kering iya lah kok enak kirik liwat bandeng kuar dipangan kirik tak bandem des sambat ilo iso nganggu boso iya tak bandem des nunggu kenging kenging lah beribun ini mulutnya kain kenal kau kena mau bandem kuih mau nah kirik apa kuih aku malah kena ini biar oh lawang loro iki jeglongne aku ta jebule. Berarti pada dasarnya waduh iki rombongan kirik lah. Lah ora ning ngono kok. Ning kene. Tetapi usaha. Lho, usaha kula saestu usaha. Kok kaya kowe kudu usaha. Mergo jagani wong ya wong seniman ki lak ora mesti rame terus. Sakala mangsane sepi. Ora kok soto sing diris-iris lho. Lah, kuwi mutilasi kuwi sing dikeceni jero. Perih ndane yo. Perih. Bakul soto sini jeruk wali weh roh merata. Lah aku lah meledas bakulnya berduduk. Wanya lo momen karo kasih sitok ini. Eh weh roh bakul soto apa? Soto apa sih? Soto pikulan roh merata. Ya jelas roh tau. Wes ngono kuwi pokoknya cerita nih. Tibahannya rantai entek ngono kuwi lah aku bakulan isu-isu ngono. Ngono dipamer nih. Dan apa? Karena umahku kan Ngawi. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dikai jamu apa kena? Periwaya kencur, jahe, gitu, kunci, niku. Anu bakul jamu sing digendong lho. Lah, setruk bakule. Ayo, tak balik wis saiki. Bakule setruk berarti ngene. Ngene makune ya. Ya, kok balik koyok soto ya. Ya ampun, pokoke ya ngono kuwi.
Doneng omah tapi lah usaha aku dek. Usaha apa? Loh, aku usaha nih non saya tengah Ajenggriyon itu wanten sekolahan. SMP ini aku tengah Ajenggriyon wanten. Aku ngedoli cah-cah aku lho dek. Ngedoli apa? Cah cilik-cilik aku lho. Loh, seneni pake cah cilik-cilik mbak dol. Cah cilik-cilik aku lho, tas diteri bapaknya toh. Tas teko isu, unangnya langsung tak dol. Oh, cekal polisi. Ngedoli cah cilik-cilik. Ngedoli cah cilik tak dol, tak doli aku lho dek. Seneni pake toh. Bocah cilik tak dodoli sih cici. Senepe. Anu at bakulan ngono lah wis nah, lah bakulan iki lho maksud aku. Nah, bakulan bakulan bakul. Soto pikulan ge sarapan isi. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi nang cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto iki lho. Wong daginge akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule kita. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Iya tapi angel ini bocah. Wah nyerem tau mengkaro cah. Para bapak-bapak. Bapakmu wakil mana? Lebih itu mas. Mas itu lebih ya. Anak arisan. Bapak-bapak ini ngarep bapak-bapak. Ngoncow. Lebih ya remu. Kurang sih kak. Ibu-ibu. Nek mik yang geruan dulu nolah ibu malah. Pada malam hari ini. Singalani saya... awan ya sopok goblok. Nek lampu ini jelas bengi tau. Bocah ini biar tau. Angel aduh. Aduh aduh. Wangel kare gitu. Saya di sini sing marani ning kalang bret ya sapa? Ki jelas ning kok benaran iki ning daleme Pak Agus, Dik. Ning daleme Pak Agus iki aduh angel aduh. Aduh. Ora iso cak-cak. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung jane. Ya cak nang malah. Ora iso. Aku ki durung dikeki. Lho kok iso apa piye? Balik tidak sambutan aku bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa. Roh berarti kodok. Ya ngerti ta? Kowe berarti sing paling pinter iki kodok. Lho kodok ya pinter bener usaha. Ya ora no. Sapa? Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirek. Ora mungkin kirek kok tukang parkir ra mungkin. Aku golek lampu ning nggon ning nggon apa kene ning Tulungagung. Kuwi di tukang parkir kirek muni. Hop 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 aku langsung ngirim kik ngono di stop lho Dik. Hop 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 ngono Dik. Dan kireke muni piye? Hop hop hop. Salah goblok. Iki tak balik, tak balik, tak balik. Kae ora hubub-hub. Tak balik, tak balik. Kae guk guk guk. Lah kirike apa kowe? Iya tak balik ta. Kirike apa kowe? He? Pinter kowe dadi kirek. Nyawa. Makasih, Dek. Iya ta. Tidak di hadapan para penggede, di hadapan para petinggi itu tunjukkanlah kreativitasmu sebagai seorang seniman. Loh, seniman tidak monoton sebagai seorang seniman tapi berusaha wira swasta. Wong aja nganti kalah karo kodhok. Oh, betul kowe. Piye to becaki kocul opo piye to becaki? Wong aja nganti kalah karo kodhok. Lah kok iso ta? Kodhok iso usaha kok iso apa? Bakulan rokok. Lah kok iso? Lah rokok. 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 Isin aku dadi kancamu tenan isin aku. Ora isin dadi anake kodhok ora isin. Ora isin aku dadi kancane kodhok. Rokok. Kowe iki nomor piro to jane? Lah kuwi ora rokok, kuwi rokok ngono. Kodhoke apa kowe? Wong kowe cek percil kok iso. Kodhoke apa kowe? Kowe kok ngengkel iki lho. Kowe iki cek percil urung dadi kodhok. Ora ngono. Kuwi suarane ki rokok ora rokok ngono kuwi. Ngengkel lho ngecek percil lho. Wong kodhoke menengae kok. Karepe kowe ki kon numpak bis. Moh aku pilih ojek celak cedak ngono kene ki cedak ora usah numpak bis. Jak ning Surabaya kuwi lho. Aku apa ning kene? Kowe ki ketoke koncone kondektur apa trekan kowe ki ketoke. Iya. Kowe kancane kernet kowe ketoke. Wong goblok kok iso munggah panggung ngene iki jek. Lho aku ki nesu tenan lho Mas mulai mau sore Mang. Kowe ki ditawani bis. Sing ape nuku ki lho sapa? Duwike sapa? Iki bayaran bengi ki rong karuan piro ora ngerti aku. Jane masyarakat nomor piro to kok goblok kok iso pitung kecamatan dipek dhewe. Piye ta? Piye? Kok numpak bis? Moh aku numpak ojek cedhak terminal kene iki cedhak. Kowe jane ngerti ora to kowe? Kowe kancane sapa? Kowe kanca aku apa kanca kernet ya, Mang? Tak anteni dhewe lho kowe malah. Jil. Kira-kira kowe di anu kon nyupiri bis. Lah alah. Kok nyetiri bis? Numpak sepeda mboten saged nyetiri bis jenengan pripun ta jenengan niku? Lho, kula niku tenan lho iki, nesu tenan lho aku saiki. Lha tenan lho iki aku Mas, aku nesu tenan mulai